Ada 5 air yang tidak bisa terbalaskan kemuliaannya oleh kebaikan seorang anak. Apa? Yang pertama adalah air ketuban ibumu, nak. Air ketuban ibumu. Iki dong ngrungokke apa ora to iki? Ngrungokke lah, ya aku tenanan iki. Pak Rewang ngedeng ngene iki. Iki kene iki kok do ngantuk kabeh iki piye? Mbah Putri jenengan paham mboten, Mbah? Pun nggih. Pun madang. Ingat wae anak-anakku, muliakan kedua orang tuamu mumpung masih hidup. Mulyake wong tuwa ki ora ngenteni nek wis mati. Tidak cukup kowe iso nelung dinani bapak ibumu sing wis mati. 7 dinanan, 40-an, 100-an. Pendak. Masuk nggih karo kula nggih. Kadang-kadang rumangsa gagah, rumangsa dadi wong sing saleh, dadi wong sing bektine wong tua, nek iso ngundang santri, terus kon maca Yasin, zikir tahlil 3 dinanan, 7 dinanan, 40-an terus santrine mulih kei berkat, kei amplop. Kowe rumangsa bangga nek iki dadi wong anak saleh. Belum cukup, teman-temanku. Masuk. Atau gampang men mulyake wong tuwa mur Yasinan 3 dinanan, 7 dinanan, 40-an. Engko nek wis bar nyewu bar. Cukup dengan itu? Tidak, teman-teman. Ini perlu saya genahkan. Masuk mboten? Karena akeh anak iki rumangsa bangga nek iso 7 dinani, 40-an wis rumangsa gagah. Kancane do Yasinan la ilaha illallah kono nang ngarepan udah tudut tidak tudut. Nek anak-anak iki do mulya. Gen krasa wong iki. Liyane tak santri nganti la ilaha illallah. La ilaha illallah. Anak-anak malah dening njaba trigis. Anak gendeng iki ngono kuwi. Ngeten nggih, Mbah nggih. Gen krasa wonge wis gen. Wonge terus ndlingkluk wonge. Aku nek ngomong los sok wis gen. Salahe ngundang aku.